nek kowe dadi wong Jawa aja gelem kowe dadi wong liya ana tetembungan kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik aja diganti sandangan liyane wong nyatane kuwi ya sandangan apik ya sandangan becik iket ki bakal ora le nyolong lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa kowe kelingan ora wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa isih wareg mangan wari tanah Jawa isih seger ngombe banyu tanah Jawa ayo do nguri-uri kabudayan Jawa ana tetembungan di mana kaki dipijak diisi tu langit dijinjing tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono aja kok malah tok singkang-singkang